ibadi rojilina nalika tiang-tiang ingkang sami takwa panjenengan sedaya menjang dipun giring wonten ora mahsyar bangkit saking kubur panjenengan menapa kira-kira doga timbulan mesti sama-sama siap ya. Prosesipun tetep mestinipun ditimbali rumiyin lajeng wonten alam kubur kek wae bangkit menyat saking kubur ning bentuk nika kula terasaken nalika para manungsa khususipun tiyang ingkang sami takwa dipun giring bangkit menyat wungu saking kuburipun punika lajeng Gusti Allah dawuh dhateng para malaikat undang-undang ingkang suraosipun mekaten ya malaikati la tumsu ibadi rojilina ing malaikat kabeh aja dijarke kawulaku menyat saka kuburan dalam rangka perjalanan para mahsyar tumuju dhateng swarga aja dijarake mlaku sikil. Merga napa wong-wong putihan Lodowira Bansari niki biyen nalika urip nang alam donya niki ora kulino tindak sikil. Wonten mrika pakai wonten durasi disebataken. Nalika dereng dados napa-napa kemawon menungsa punika niku sampun gendong wonten tiga wekasih bapak. Niki dereng dados napa-napa mawon pun nyuwun gendongan teng tiga wekasih tiyang jalem. Lajeng sasampunipun tazawus dados suami istri pasudi. Niki lajeng wonten winih-winih benih-benih keturunan ingkang wonten kandunganipun ibu. Nggih. Dipun proses diperbuahi lajeng wonten janin kandungan. Saklaminipun sangang sasi sangang dina kirang langkung niku saya ageng napa tumon kandungan janin niku terus dolan-dolan metu boten tetep jaluk gendongan wonten buah garbane ibu ting kandungane ibu saya gedhi ibu ilmu saya mengkayek gitu. Tindak niku terus giring-giring mundur. Niku sangang sasi sangang dina. Sasampunipun cekap lajeng lahir. Begitu wae mawon zaman nyusoni. Zaman nyusoni kira langkung kalih taun niku nggih sing kathah tetep ting pangkuwane ibu. Dipun latih mlampah saged timik-timik tiba-tiba saya cepet saged mlampah mlayu rada kekeselen munggah utawa medhun ngoten bapakane niku mbok disuluri lah njaluk cingkrang nembe mawon mandhap mawon nyuwun cingkrang kali bapake ngertos kanca dodolanan pipitan nembung bapake Pak tumbasake sepeda dereng mlampah mawon panjenengan sampun ganti kok tumbasake gledegan niku bukti bilih menungso niku pil awal mula cikal bakale boten kulino mlampah sikil sangsaya pun SMP nang ngeten iki dengan selipun blebar ngangen bobit pitan ngetan nggih jenengan sing tiyang iki kok tingali mawon sepeda kathah kok sepopon niku tidak mriki nyepeda umpamane iso nekat tindak iki yo kata sing naruh Pak kok tindak mawon nggih nek mboten esuk-esuk dilegakake tindak-tindak jalan-jalan sehat niku diaku kok zaman sakniki malih diaku
kok tindak mawon. Jenengan tindak kok numpak kendaraan. Zaro kali songo nyanter bis numpak kendaraan. Tindak haji numpak pesawat. Bosen urip Gusti kula niku saya sing urip tak kerja mawon ngoten yo ora gelem bali mlaku dhewe kok dadak digotong wong piramid niku bukti bilih menungso punika panci awit cikal bakal teng donya niki mboten kulino mlampah suku. Mila benjing dipun terasaken nalika dipun bangkitaken saking alam kubur Gusti Allah dawuh genah nek wong bangsa ini sak kulino mlaku mulai-mulai cawiske kendaraan sing gawe nuju ing swargane Gusti Allah. Lajeng malaikat kadhatanipun kalih ngecek kendaraan iki bener-bener duwe kendaraan apa durung, ana BPKB-ne apa ora, ana STNK-ne apa ora. Sing iso nggarai duwe BPKB, STNK niki pancen wong tuku temenan kendaraane. Pak Slamet niki kendaraane. Nggih, Busri niki kendaraane. Cawis-cawis sekali malaikat sedaya ajeng dicawisi ning gandeng pancen biyen tuku. Iki malaikat bak-bakan. Nah sing Busri Mulyani sing ngendi? Pak Bejo sing ngendi kok golek kendaraane mboten wonten. Jenengan pun korbani. Pun siap cawis kantor. Iki pun kangen dinten kok. Tigang dinten benjing kebun nang mboten nepat nika bodho hari raya Idul Adha. Niki wonten peristiwa kurban jenengan sampun daftar. Napa aja dipepet mawon. Boten napa-napa kok dipepet tasih wonten wekdal jenengan kadang biasane nek wong duwe duku kan langsung dadak. Wong wekdal iku tasih lunggah benjing rebo mawon dinten hari raya niku. Lajeng tasih wonten wekdal ingkang dinten dipun cawisaken. Niku sing nyawisake malaikat saged nyiapaken kendaraan kula panjenengan sedaya bilih nalika wulan Dzulhijjah kersa ngedalaken kurban ibadah kurban. Nggih monggo nek jenengan ajeng biyen wis biasane numpak cuting mriku padahal perjalanane niku luwih adoh, luwih rekoso nggih. Niku monggo nek ajeng tindak mawon mboten napa-napa cara lintune sami kathah kendaraan kula ngangeng-ngangeng jenengan yo ngono tak mlaku wae mboten napa. Yes niku nggih. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, man qarraba qurbanan idza qoma min qabrihi ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi. Tiyang ingkang sampun ngedalaken kurban, ibadah kurban. Menika benjing nalika dipun tangitaken saking kuburipun semerep preso wonten ro'a buka iman. Semerep preso wonten ingkang jumeneng ala roksi kubrihi wonten dhuwur kuburane. Faidan lahu sa'lun minadz zahabi wa ainahu min yaqutil jannati wa qarnahu minadz zahabi. Sing disawang konten anak dimeni wong kok ro'a buka iman pokoke genahe niku weruh ana sing ngadeg ing kuburan iku jenengan. Masang dimat-matake niku kok metu rambute niku rambut kedadian saking emas gelap kuning 24 karat emas saking swarga. Lajeng mripat kalihipun nika mencorong sanget mila saking kedadosan yakut yakutipun swarga. Terus yakut iki batu mutiara, batu yakut ingkang boten murah
nggih imbang-imbang mawon kali inten berlian. Lajeng wonten sumunipun saking emas ugi, emas-emasan swarga. Hawa gumun tiyang kala wau gek wae menyang ukuran kok weruh ana sing ngadeg nang dhuwurane rambuté kedadian saka emas, mripate saka yakut mencorong metu sumune saking emas. Lajeng ya mestine ya ditakoni to kucu-kucu kok nang ukurane nyong sapa to. Man anta wa ayu sajen anta wa maru ayatu ahsana minka ngoten. Sampeyan sapa? Justru kok enti nyong tak nyong nggih wong iki nggih. Nyong weruh makhluk sing apik indahe kaya samang. Bahasane iki kaya samang. Lajeng kiyambakipun sampeten ana qurbanuka alladzi korobetani fit dunya. Aku iki korbanmu sing biyen sampeyan korbanake aku nalika ana ing Badaraya Adha ing dunya ngoten. Wis ora usah kokian matur takon ndang wae numpak nang gegerku. Sak sampunipun jenengan mak klik-klik munggah numpak ting tumpakan kala wau lajeng wayat habu bihi ma bainas samai wal ardi ila dhillil arsy ajeng tumuju ing swarga niku jenengan dijak plesir rumiyin delok-delok ma bainas samai papan panggonan antarane langit bumi pangerten bentukan yang jenengan nek nyarep terpali songo bis niku lak dalane lak dijujuk mawon malah tol mawon cok disunati Pak Kiai niki murah dibonusi jenengan sedaya tak sak tulisan niki ma bainas tempat-tempat antara langit kalian bumi duduk niki dumugi iyu-iyuke ngalam aras lajeng nembe kemawon ngambak siratal mustaqim sing jarene niku alite ngungkuli nggih luwih alit tinimbang 70 rambut niku numpak tumpakan nggih mak slarap ngoten mawon terus jujuk-juk dugi swarga Allahumma amin wis kurban urung. Murah kok tumpahan akhirat padahal wis rasa ndak mikir beban wis rasa ndak mikir ganti oli isi bensin gitu Pak jenengan tumpas padahal layanan 15 juta 20 juta mikir pajak kita rumah sakit niki cekap 3 juta tekani 5 juta pun mboten nonton syarat rakat nopo-nopo. Nah mila mekaten para bapak ibu menika sekedhik gambaran dawuh bilih boten piwulan ingkang agung punika kula panjenengan bilih kersa nindakaken amal ibadah antawisipun setunggal napa haji ora saniki dadi mriki haji umroh mesti-mestinipun saniki mesti menika daftare wonten nggih. Nah nek boten saged tindak haji saged napa medalake arta padha-padha ngetokke bondo ya wis ora karo kejutaane korban-korban nek boten ngetokake duit tasih wonten ngamal sanesipun sing sedaya punika kangge napa kula panjenengan dipun niyati hormat ngeti peristiwa ingkang agung sanget wonten ing Pangandung Kijah rumiyin Mbah Nabi Ibrahim nalika kadhawan kalih Gusti Allah supados nyembelih merakat putranipun Nabi Ismail punika nggih wonten wulan Zulhijjah
kemenangan Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Ismail sakwarga garwanipun dipun redo kalian iblis supados gugur gagal mboten siyos nglaksanakaken kawula Gusti Allah, akhiripun lolos punika wujud syukuripun kula panjenengan sedaya yo melu do memperingati syukuran. Wonten ingkang nyukuri kanthi tindak haji ihram wonten Makkah Madinah menika. Wonten ingkang nindakaken kurban binatang kurban. Kemudian sepinten Bu sapine sedoso. Monggo ingkang boten dereng saged sapunika minjang taun ingkang badhe dateng. Nggih. Taun ingkang badhe dateng kok dereng saged taun badhe datenge malih. Taun badhe datenge malih kok dereng saged nggih. Taun badhe datenge malih. Taun badhe datenge malih kok dereng saged. Taun badhe datenge malih. Ning ampun mulama ingkang bahkan mugi-mugi kula panjenengan sadèrèngipun katimbalan kaliyan Allah, mugi-mugi saged nindakaken ibadah kurban. Allahumma amin. Pak Ustaz, Pak Kiai, tahun niki niku jan rada krisis. Duit niku jan ra jumbu, anane ayaan mawon teko ora umune mesti. Niki ibadah yo ibadah ning sing sanes sing boten usah ngangge materi kok aton apa bakti wonten siang poso iki sami siap saya. Alhamdulillah. Milai kapan sing poso? Senin. Sinten tiyang ingkang kersa nindakaken siyam sangang dinten wonten ing awalipun wulan Dzulhijjah saking tanggal 1 ngantos dumugi tanggal 9 Senin kala wingi Mbak nggih sampun milih nggih rampungipun dinten Selasa bejing pun ditung jenengan Pak. Aduh Bapak sami Mbak. Jenengan sing poso niku ancang-ancang. Ancang-ancang gelem mawon sematur nuwun. Niki nek bapake niki lak ngeten cara wektu niku kowe poso kon poso. Roma dari rampung kaya gawe ambukan poso meneh. Nggih, Mbak. Sinten ingkang kersa nindakaken siyam sangang dinten wonten awalipun wulan Dzulhijjah. Sedintene siyam niku yak dilu kullu saumi yaumin siyam masanatin banding saben poso sedina nek kados poso setahun. Alias berarti bilih jangkep kersa poso sangang dina ganjarane kaya poso sangang niku ta poso. Wis kaji ora, kurban ora, poso ora. Jo ajeng urun napa, Pak? Umpami mboten kersa sangang dinten pun sedinten mboten napa-napa. Tapi bilih panjenengan kersa kula paringi semerep rene besok niku nek poso sedina niku aja sak-sake milih sing tanggal kaset kan ajeng Mas Tani kudu poso sangang dina wong sak niki ora poso sing sepiran ora poso kaset wong kantor dinten Senin kali Selasa gitu. Ya tau dino-dino kok sangat dino cetok mboten iki, Pak. Sakniki ora. Kadung sangat dino niku mboten saged nglampahi sedina teng tanggal 9. Kapan dinten Selasa benjing. Merga teng tanggal 9 niku dipun wastani Yaumil Arafah.
Sinten ingkang kersa siam wonten ing tanggal 9 bulan Dzulhijjah utawi yaumi Arafah punika ganjaranipun iki nyuwun sewu Pak. Jenengan kok ganjaran ampun menggalih kaya bocah cilik wae dikokoni dipingin-pingini anak dikai upah. Ingkang dawuh Kanjeng Nabi Muhammad junjungan kula panjenengan sedaya sallallahu alaihi wasallam niki setunggalipun satu-satunya manusia, setunggalipun priya ingkang dados corongipun Gusti Allah kangge kula panjenengan sedaya. Merga kula panjenengan sedaya boten mangertos bahasanipun Gusti Allah. Mila liwat dhateng Kanjeng Nabi padha-padha menungso ben padha-padha pahami bahasane menungso. Gusti Allah Kanjeng Nabi napa malih sinten kemawon saking kekalihipun punika boten wonten ingkang goro. Ono sing ngarani Kanjeng Nabi goro. Cara umpami dipun ngendikaaken ganjarane ngene niki tentu yakin bakal nyoto mboten kados kula jenengan anake dikon nukake cengkeh kali mbakane baik bar nukake cengkeh ngeten pas duwite jare arek diupahi nggih kelalen niku 14. Nek ranking 1 kok tak upahi tak tumbasake sepeda tak jeki pinit aklalen 14. Nek Kanjeng Nabi dawuh niku tentu yakin bakal nyoto. Sinten tiyang ingkang kersa nindakaken siyam sedinten mawon wonten ing wulan Dzulhijjah dipasake tanggal 9 niku ganjarane kafaratun lisanatil madiyah wa kafaratun lisanatil mustaqbal. Mampu nglebur dosa setahun sing pun liwat kali setahun sing diadepake sakniki. Kira-kira do kagungan dosa mboten ora butuh rasa diresiki nggih. Usah diresiki. Gusti Allah niku mainaken kula panjenengan sedaya niku rumiyin keadaan suci Pak. Kullu mauludin yuladu ala fitra. Kabeh bayi sing dilairke ing alam donya niku rumiyin dumawah keadaan napa suci. Yo Gusti Allah ngersakaken benjing sinten kemawon menungso kula jenengan sedaya nalika katimbalan arep ditarik ditimbali biyen tak culake tapi to Pak Slamet wong sing tepak Pak Slamet. Sinten mawon sanak famili sedherek sajeng nyilih pite elek-elek kok ngene iki rapopo ana disilih. Ning ya kuwi mangkat resi bali resi. Anu sakniki lho pinteran kok nek nyilih mangkat ki resi bali resi ben. Mungkin menungso ngaten kok rumiyin dipun lairaken wonten alam donya Gusti Allah niku pun lairaken kula jenengan sedaya suci. Mila nalika benjing katimbalan Gusti Allah ngersakaken timbali niku nggih karepe niku kula jenengan sedaya suci saking napa? Suci saking rereket dosa maksiat saking ngamal ibadah mboten sumbulan rapoke wong rapopo jane. Jadi keadaan suci niku wis penak. Mboten kudu di full bensin standar mawon yen asal nggawa niku sepuro digalekake padha niku kepenak rasane. Kita nginjing nyilih maneh tak kepenak Pak. Tapi nek nyilih mau dikepek bensin dadi entek, mau diresi terus kali kluput niku lah kapok kiambak. Terus nggih. Kesanipun jane ngoten standar-standar mawon. Sing garai dosa niku niku napa ta niki srawung ing donya niki awur jenengan awur pirang-pirang ngeten iki dadi kenal bakso mie ayam nggih tanglo ngeten iki njur mila wonten dosa niku lah kathah sanget ngeten iki mila penting sanget poso kan piro dosa sapi putih.
Setahun sing sampun kliwat kali setahun sing diarepake niki. Niku bilih kersa poso ing tanggal 9 bulan Dzulhijjah bilih taun menika pinuju wonten ing dinten Selasa biji. Ini ora pantes nek poso kok kipat kipit siji tok mboten pantes. Digoleki kanca lah. Nek jenengan pun nek jenengan pun poso niku aja men dijujuk Selasa ora pantes. Tur jenengan nggih kleson. Kaget, mungkin kira-kira sedina arah sedina malah ora kuat mergo jorongen. Saka Syawal mboten poso itu. Nah, dadak poso arep niat sedina tok bakal pas panas-panase duwe gawean abot. Geblak mboten sida dadi sempurna poso iki. Nek kersa tak aturi besok niku aja dimulai Selasa siji, mulai Senin. Niku pikantuk kesunatan. Senin ing dina Tarwiyah, Selasa ing dina Arafah. Saged dimangertos, Pak? Kumpul menawi puasa Senin nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi Allah tansah paring rahmat taufik piturunan kula sedaya kaendengan saged taat ibadah dhateng Gusti Allah khususipun siang wonten ing bulan Dzulhijjah menika Allahumma amin. Kaji indek suwi bayar dilarang banyak tetap bentuknya duit sepi duit poso ora kuatan ini juga ada solusi ini ngomongkan bulan Dzulhijjah ini nyong anak urun dan oleh ganjaran fadilah bulan sing agung kini wis kaji ora kurban ora poso ora kilo-kilo dengan pengen sing ora kurban ora poso. Panten Bapak estu akromen kula sangat dalanin sangat amin besok. Kapan Pak dinten lihat diri dinten Rabu bisa awak pilih mepasi pas kalian berlibur menika dinten Rabu. Wonten dinten Rabu niku Dipun Kanjeng Nabi ngeten. Man qala subhanallah wa bihamdi salah sami amin yaumal idi air adha wa ahdaha li amwati muslimin dakhala fi kulli qubratin al-humurin wa yaj'alullahu ta'ala fi qabrihi idza mata al-humurin. Pas insyaallah itu selesai gitu. Kaji ora, kurban ora, poso ora, wonten Pak solusi. Benjing dinten Rebo, dinten Riyadin nggih. Hari raya Idul Adha nipun insyaallah teng dinten Rebo. Dinten Rebo niku kula aturi besok. Niki dawuh Kanjeng Nabi ngeten, pas dina Rebo nginjing niki riyaya Adha. Tahun sing kang badhe dateng nggih wonten duka ora kudu Rebo, timut-timut khususnya dina riyaya Adha. Sing cok ora kajian, ora kurbanan karo ora posonan iki lho. Kersaha ma subhanallah wa bihamdi. Cobi sareng-sareng subhanallah wa bihamdi. Wah, saged nggih? Mayar to? Mayar. Ping pinten jenengan maos mawon kaping 300 ambalan. Boten kula sing saya karena jauh. Sinten ingkang kersa wiritan subhanallah wa bihamdi boten dawa-dawa kare tasbih sing sempurna subhanallah wa bihamdi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwwata illa cekap subhanallah wa bihamdi dihinla pasar subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi. Ibu-ibu bapak sempurna toreko ani cepet nek 300 nggih kok 300 temen suwi teng dinten riyaya monggo badhe dipun paringaken wekdalipun kapan sing aman basuku Pak
mergo napa nek pun kesaru medal urusan donya nyambut gawe sak piturute duha ya bukan luhur mengke nggih luhur ning klalen catet subuh bar subuh hari raya Idul Adha kibaripun subuh maos ngekake subhanallah wa bihamdi ping pinten 300. Kenging napa to kok dadak kudu maca kaya ngoten barang. Kawin mboten kudu panek kersa, nek ora umur kelas nggih mongko nek. Kudu kaji. Yo kurban, yo poso, ora kaji, ora kurban, ora poso, ora apa-apa. Kenging napa to wonten dawuh anjuran maos subhanallah wa bihamdihi kana pasti tendiyo kata fadilahipun punapa bilih kersa maos ingkang kados mekaten cacahipun nggih semoten iku wekdalipun nggih pas nek pun maghrib pun telas lho Kak masa aktifin wis entek menurut pun imut-imut syukur hari raya Idul Adha ngantos dumugi maghrib. Mboten kudu subuh, jenengan kok paling asli karo subuh. Tak ukur mboten napa-napa. Tak asal mboten napa-napa. Yaumal Idul tasih wonten dinanipun dintenipun riyaya Adha. Dipun niyati hadiahaken ganjaranipun dhateng kafatil muslimin amwah amwat ingkang sampun sami sedo kabeh wong Islam niku ganjarane tasbih niku dihadiahake dhateng sedaya tiyang Islam kang sampun bijak ila kafatil muslimin nggih. Nggih nek ra iso Arab nggih wacan kiye tak hadiahake ganjarane wong kabeh Islam sing mati Al-Fatihah iki kok timbangannya ila hadrati al-amwat kafatil muslimin ulihim ngetok al-fatihah cekap sindang mawon dengan sok kulino mimpin tahlil yasin saya sangat erek-erek saking ila hadrati kanjeng Nabi para anbiya musallim syuhada para auliya para luhur saged saya sangat minimal nek boten saged ajeng cekak aos ringkes ila hadrati jami'il muslimin al amwat al fatihah sedaya tiyang Islam ingkang sampun sami sedo al fatihah cekak maos fatihah sepindah lajeng subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi nek ping 300 kula pun jenengan boten komo subhanallah subhanallah fadilahipun tiyang ingkang kersa nindakaken ritual kados mekaten ritual wiritan tasbih subhanallah wa bihamdi ping 300 pas dinten riyaya Idul Adha Gusti Allah badhe maringi ganjaranipun waosan tasbih 300 kala wau dipun paringaken dhateng sinten dhateng tiyang-tiyang Islam ingkang sampun sami sedo sing jenengan hadiah wau saben kuburan saben tiyang muslim setunggal ingkang pecah wonten kuburanipun niku oleh kiriman ganjaran tasbih dengan wau al-funurin langsung mlebet wonten mriku napa 1000 cahaya 1000 penerangan agar kok benjing wong-wong Islam sing sudah mati kuburan kok mak biak ono kuburan padha banget nggih namun saya baca penerangan kok mboten mak biak atus awannya niki sing mau nipeken dedet terus mak biak kejawi punika wayat sallallahu ta'ala bihi Gusti Allah bakal damel kuburan kula panjenengan sedaya nalika benjing kula panjenengan sedaya sampun titiwan katimbalan sedo pecah mlebet ing kuburan
niku wis otomatis merga nalika Idul Adha maos tasbih ping 300 ora usah dadak maca maning Bu padang gembling kuburane. Ajeng maca pripun wong mati kok maca. Mboten usah dadak maca ping 300 malih niku otomatis kuburane dhewe benjing nalika kula jenengan sedaya gelem ora gelem kudu mlebu mriku niku dadak wis padhang dipadangi ngangge al-fudurid 1000 penerangan 1000 cahaya Allahumma amin. Sapa wong kawingan aduh nek kulino ngedung penerangan benjing kuburane kula jenengan sedaya paterang benderang Allahumma amin. Saged dipun mangertos Pak pun wektalipun pas saged pukul 7 mugi kula aturaken panjenenganipun boten manfaat pun Allahumma amin. Karena semanten sedaya babagan pangapunten usul sekapin sekapis nanti dinasyur mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi